Iki teranah ora dijenggleng ngono ya, Mas. Ya. Ora dijengglengke. Ya. Ketoke yogane rada aras-arasen ya. Ora kok aras-arasen, lan jenengan ora ngendika lho. Ya ngono kuwi jeneng band ada rasa solidaritas antara MC dan penabuh itu ya seharusnya ya band ketok giyak ngono ya dijenggleng ketok. Alah, kaget Mas, kaget. Alhamdulillah laramu berarti wis mari. Kok iso lara to, Ri? Lah ndek ben budek iki. Oh, lek simen ki ndek ben budek. Saiki wis krungu alhamdulillah. Saben duit to kuwi. Abang. Lek men. Lah Pak Awe mboten diaturi ke nyanyi sik jane kok. Pak Awe. Pak Awe. Kedae nyanyi riyen ya. Ninggali duit tok apa kaca? Ninggali yo tembang apa pripun? Alah Pak Awe iki kok ya kesusu wis selak nyandi ya, Ri. Oh nurut banyu. Pak Awe kok nurut banyu, rumangsamu. Poyane DPR nurut banyu. Jenengan kira ngerti Pak Awe ki lain daripada yang lain, Mas. Awang ketemu ning dalan Pak Awe badhe tindak pundi Daud ngono Pak Awe jan pokoke ki idolaku tenan. Yen memajang mung karo janur kuning kembang wae weton Alhamdulillah. Tiri. Rezeki anak soleh. Alhamdulillah. Lek men. Aku po guneman karo kowe lho. Kowe ra Oh ya bener Ri, bener kumat neh to budek e. Andane. Aku jagongan ro kowe enak no Ri. Biasane ki nek dijenggleng ngono kae ki ora anu anjlok ngono kae ya Ri. MC-ne ora anjlok ngono kae ya. Aku kanca sinden penyanyi ki gak pati penting kok. Sing penting duit tok. Jenengan wau diparingi Pak Awe to. Duit marai war kok. Nek mung kanca iki opo? Kowe aja tekok kono budeke kumat kok mbok tekoni. Ya wis, Ben. Apa? Gak apa-apa. Mas, Rin, apa? Iki mau to sing kagungan kersa lak ngluari ujar ya to. Ngluari ujar. Nuwun sewu bapak-bapak ibu. Pengiring. Menengo sik. Ndang piye Ri? Sindene lak kudu papat iki. Karawitane ya iki ya to. MC-ne ya iki. Kamangka jope iki wis suwi banget. Tujune sampean kok ya ijek ya. Tujune kok ya ijek kandhane kok. Dene wingi diimpus bola-bali kok ya jek urip. Ora apa-apa, mau wis dikeki dhuwit nggo impus neh sesuk. Rini. Apa? Aku jane gak ingin lho aku. Kok gak ingin piye? Lah lemu jorongme kenemenen kok. Lho kok iso? Dadi wah, wetok seger. Pacitan. Wis teko Pacitan urung mau. Bon Romo. Kayak malah. Maksudnya sing nek Bromo buke kae kok ya. Kembang. Kowe ndari. Kaya bojoku kae lho. Apa? Bojoku anggere nang omah latihan nyanyi. Piye? Kembang wae Alah sesuk. Kembang wae weton gunung Jare kanca ra penting, sinden ra penting, penting duit. Kono
urip karo duit ngono. Kanca ra pentingne ya jenenge ben seia sekata ngono iki dadi. Kok seia sekata piye? Ya maksud iki mau masa jenglengan agak ditutukne. Milik duit apa piye? Ngono kei. Lho, Kei. Dumen Berjamaah. karo Karang Taruna. Karang Taruna ngendi? Karang Taruna Masaran. Lah ketuane? Ketuane Karang Taruna sapa? Ketuane ya aku. Dadi mlo tak kantongane sih. Karang Taruna ki cah nom kok iki iso dadi ketua Karang Taruna. Iki jenenge Karang Tua. Lah iya. Dong ora. Karang Tua. Tenan. Iya iya. Di nganggo tung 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 gendrang. Pacitan. Piye salah neh? Wes bener kuwi mau tung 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 ndelang. Iya bener. Diteruske lho Mas. Tung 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 gendrang. Oh, rungokno cah. Ya wis Pacitan. Piye salah neh? Mudaro. Kok iso modar piye to ki? Dong. Bener, njaluk mung piye? Tung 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 ndang. Bener. Lah apa cangkem kon swara gong Rin? Oh, maksudnya nganggo gong cah, nganggo Lah. gong. Oh, iya, Nganggo Gong. gamelan. Ya genera. Ngomongo. Ya genera pengalaman. Ngomongon nek nganggo gong. Pacitan. Nah, Ngono. Iki jare nganggo. Pak Awe. Ketoke kurang niki. Hei, kleru neh ki piye to kok ora beneran ki? Pengen njaluk kanggo gong. Wis bener kae gonge muni to. Ger. Ger. Kuwi gong. Njaluk gong mau. Kleru neh. Pas par. Sarwi. Ayo le, kreok. A e a. A e a e ganong. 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 Iki reokan, jungkel-jungkel ngono ka lho. Belum. Hae. Rokok. Kekne nyocah. Oh, wis. Pekno. Duit. Alah kekke, nya duitnya, kekke, wis. Wis nggo kanca-kanca. Sinden. Kene. Nek iki ra iso. Apa? Masak kiri. Panas. Kempis-kempis. Kembis-kembis terusan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso. Aja mepet-mepet. Ora panas udan aling-aling caping gunung. Tuku kereneng gawe wadah ganden kayu gawean Madiun. Mula wong mantu pengen seneng nanggapo sinden
najan sinden ketok jek asu ayu. Ayo. Balas dendam. Saiki regane Munda. Hei, hei. Apa? Kita tamat-tamat kewet mau teh ngadeke rapati jejeki sikile ora padha to kita. Riri. Piye? Nadyan awadon sarta lanang. Ya, ya. Lek, Dun, iki mau permintaan bae niku arep ngudang putune. oh, Dadi ngersake ngudang anak. inumane banyu bening. Nggih. Udang anak caping gunung. Nah, ngono. Oke. Semangga. Ayo ya. Yen dituturi siku supaya slamet rahayu. Ayaya. Raten raten. Nyangking ember ngiwanangen lungguh jejer nggo tamba kangen. Tak kudangi bocah manis, ojo mung bicara nangis. Dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis. Aduh sayang sayang, aduh sayang, timun sikarane terus bangun negaran. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Jarene wis menang keturutan sing gedang biyen ninggal janji
Sugimin Sugito Bapak wonten ing Kapolsek luar monggo. Polokarto Lujeng Dalu RT-ne Membu wonten Swatu Dimas Beni Giling wonten ing Kroya Taraman langkung-langkung Dimas Sukardi Matur sembah Karanggalem nuwun Mbak Putri. Ora. Matur sembah nuwun injih. Sampun katur Kang Mas Simin. iki karo temanten sekloron Nggih. Imbal Kalpika paling sep. Oh nggih. Nah, terus saos pakurmat iki macakno Niki saking pengiring Dono Swanten Kang Mas Tugimin. Sumangga menika keluarga saking pangombyong pinangaten kakung Kang Mas Tugimin pinarak mriki. diceluk Dono nganggo Swan. cara seni. Heeh piye Kang Mas? Mas Tugimin ingkang pundi? Kang Mas Tugimin Asoy. Tindak Niki mriki. nggih monggo. diaturi niki wonten seni Jawi nek pilih riri regane selawe wis nggo kloso dhewe Iya. monggo Mas Tugimin Wilujeng dalu dumateng para